Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng amirsane kalian gebyar seni barong Condro Mawa. Dina jerneng wedotama mrehtan keembang kembangane pambuti mongko nadyan tuwa pikun yen tanmi kanirasa yakti sepi asepolir sepasamun samang saning pakumpulan gonya ganyu ngleling semi menginika mekaten Pak Nata menggawosipun menawi piantun sampun sepuh sedaya niku dipikir kanthi rasa kanthi raos pramila ampun ngantos gadah penggalih ingkang boten-boten ngarani wong kok gonyak ganyuk kaya ora pantes kaya ora memper lah niku ibarate tiyang sepuh niku Quran amoh mekaten Pak Narto menggawosipun Enggati yen wis dadi tuwa kuwi kudu bisa nuwakake awake Pak Po. Nggih. Ngene nggih. Yo yen wis kaya ana minangka kanggo tembang pepeling utawi pitutur tumraping kita sami anggene gesang wonten ing alam donya niki dadi wong sing bisa dicontoh tulodo kanthi tingkah laku kang utama. Nggih, nggih nggih. Yo iki kene bakal dijumbuhke maring lakuning para sinatresi Condro Mawa tansah paring padha tulodo marang kautaman ing semono nggambarake tingkah lakuning para prajurit ana ing sakjroning Kasultanan Bumi Demak Bintoro Glagah Wangi. Yuk kanca enggal derekna budhaling para wadyabala sinatriosi Condro Mawa. Nggih nggih.
sasampunipun sami tata siyaga nuli memuji lan ndedonga wonten sanipun sing Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi linambaran piwulanging agami sedaya Islam kanthi waosan kalimat thayyibah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapa Akasa Ibu Pertiwi sembah puji para nabi para wali sasampunipun memuji kelawan ndedonga nuli majotaken menapa ingkang dados pakaryanipun para kadang prajurit sami tetapi tetep dharmanipun piyambak iya
Potorugo Sawadya Guru Langen Yuda Satriya Kamrang Campo Para wadya satriya sang Taruna budhale ing madya laga Sora Potorugo Swara Wadya Guru Langen Yuda Satriya sang Campo Para wadya satriya sang Taruna budhale ing madya laga Wancinipun padha lerem sawetawis para kadang prajurit sami nengenaken dhateng muhung manembah Sieng Gusti. Ayo dikasih jalan. Budaling sang manudya ingkang suludya ing warni derekaken lampahnya para kadang prajurit Candramawa tumuju wonten ing bumi wana Glagawangi sablo ambabat wana busananipun ingkang manika warna pati gebyar pating kaloro pindha kartika ingkang mandhap wonten ing samadyaning wana ing Glagawangi saengga nuwuhaken asline sesawangan sarta amimba iku carane asmane Sultan Tata ing Demak Bintara. Cekat rengginas Penny Edi Penny wanudya ingkang sulidya ing warni kinarya utasan saking ngersa dalem tiyang agung ing Demak Bintara anggenipun sami muhung manembah Sieng Gusti nuli nurunaken wanudya ingkang suludya ing warni kanthi ngata pusaka cemeti Kyai Samandiman kinarya dados agemanipun para prajurit kinarya sifat kandel mereka nggih ngradosa mbok pilih ing samangke saking wana Glagawangi ingkang badhe ngudha paribeksa
anggone pedunane ing arca padha saperlu nyaosi ngaturake apa kang dadi gawe ingkang sinuwun. Iya ayo kaca prajurit aku sak utara minangka utusan. Aku mung bisa ngaturake pusaka iki tumrape awakmu kanggo sesuluh. Ngestokaken dawuh Sang Dewi. Iya jimat kangge kawula. Nanging aja lali piwelingku yen to namakake pusaka kuwi aja nganti nganggo ndonga kanthi kalimah sada utawa kalimah syahadat. Ya wis sowang-sowang kadang prajurit aku tumuli enggal bali. Kula tampi kanthi sendika dawuh panjenengan. Mugi derek baju Kanthi selamat basuki ing sambala. Yo bakal tak coba kanthi asane pusaka cemeni Kyai Samandiman iki. Ayo yo ayo nuli para kadang prajurit padha siaga tata-tata. Ayo bakal tak coba dayane pusaka iki mrene kaya apa. Yo. Kinantenan pusaka cemeni Kyai Samandiman para kadang prajurit nuli padha tata siaga nyepaki minangka yen sak mengkone ana bebaya kang bakal tumiba. Ayo. Awas. Ojo nganti padha leno tinggal prayutan. Iya. Durene padha gegadi katung ora wae tenawa kang padha mapan ana ing wono kawan. Aku kang ora nrimake yen wono kawan iki kababat dening kanjeng kota patane Demak Utara. Wae. Ayo pusaka cemeni Kyai Samandiman paringno aku kanggo pendhayaku. Ora segampang. Iya. Ayo. Kowe tak tandingi kowe ayo. Wah, ayo. Para satriya Tandrawa ayo tandingan aku. Ayo. Yo. Aku kawulane. Kala Ludra sing duwe wana kawangi kene. Ya kita buta. Iya. Ya.
waduh. Dayane pusaka ki tapi panas banget panas. Panas yo. Tak aturke bandaraku. Yo. Engko tak aturke bandaraku. Aku ora trimo bakal matur ana ngersane bandaraku. Yo. Satrio Candramawa darweke pusaka seperti Kyai Samandiman yo. Iya. Tak enteno papan kene kaya apa bendaramu. Yo. Ing kono kumawani ngadem marang kadek dayane cemenike Samandiman. Yo. Ayo kanca prajurit wis padha siap. Siaga ing kono padha keplayu. Undang maring bendarane utawa sesembahan. Tuli para satriya Candramawa semendi sawetara kene tenggo utusane Sang Kalalendra sing bakal tumiba ana ing wana Glagawangi sing wis kababat kene. Yo. Bakal sawetara tak tunggu, tak enteni. Kaya ngopo lakune si Kalalendra. Ana swara gegirisi kuwi saka ngendi? Yo, ayo sing prayitna ngati-ngati. Kanca-kanca prajurit kabeh. Apa kang bakal tumeka, apa kang bakal lumetu? Iya. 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 Aku ora nrimake yen toh kawulaku wis padha digawe. Piloro padha keplayu. Sapa sing wis kumawan gawe lara ning para kawulaku yo. Yo. Siji kok siji tak tamatne kok. Ngene kok pirang-pirang wong bagus. Apa ya iki sing wis kumawani gawe piloro maring kawulaku. Yo. Lawan kowe Kunti, aku satriya ora bakal mundur karo kowe Kunti. Oh, tokno jurusmu Kunti. Ayo, ini Kunti. Iya, Aja kesuwen. Adepano aku apa kadek dayamu sing kurang perlu. iya. Grabu, grabu. Iki piye to ki? Rambut kok ucul wae. Rambut palsu. Ojo digo. Yo, kaya semono wae kadek dayamu.
ngono, aku ora guyon meneh iki. Tak kowe tak kala pecut. Karo Kiai Si sama dua. Kaya apa ae? Yo, yo, Ayo. aduh. Salah meneh. Aduh, hebat. Kaya ngono wae kadek kayaku. Ora bisa nandingi bareng tongkatku iki. Ya, aduh. Mendeles kok ora wajas blet piye to yo yo iki pamungkasku Yo, tampane kene. Kaya apa kadek kayaku? ojo rasakno Yo. Yo. Aduh. yo Ing kono si Kunti keplayu. Ora kuat nandi kadek dayane cemenike samandiman. iya Ing kono banjur slirane ngaturake wadul marang garwane yaiku kang aran Buta Leak Barak. Ing kono ora bisa nampa yen ta wis gawe padha karang abang piloro sak karang kang aran yai sakjroning wana Glagawang. Lah dalah ora trimo Buta Leak Barak banjur jumangkah mlayu nututi marang Sang Sinatriya. Tunggunen Satrio, aku kang ora nerimakake wana Glagawangi mbok babab. Yo, kabeh para kawulaku mbok piloro, mbok gawe loro. Yo. Aku bakal tetap semendi. Bisa nanti ini ada saben kawasan Kololotro. Waduh, Senopati bakal tak apa. Ayo Satrio, enggalo tangi tandingan aku Leak Barak utawa sing aran Kololotro ya aku iki.
bakal nandingi kekarepane Silea Barak utawa sang Buta Kalolodra kang dadi panguwasane kono Lagawangi. Wah. Iya. Wah. Iya. Kowe sing wis kumawani gawe kerja, gawe geretak, gawe gedak sing ora. Kaya laping para kawulaku ayo. Ayo. Tandingan aku. Woi. Iya. Woi. Wala. Iya. Woi. Iya. Woi. Iya. Ayo. Ayo. Ayo tangi satrio, ayo. Ayo pusaka cemeni Kyai Samandiman paringno aku. Kowe ora tak piloro kowe ora bakal tak gawe pati. Ayo. Yo, iki. Yo. Iya. Wah, wah. Wah, wah, wah. Rada lumayan temen satrio iki. Yo. Bakal tak toke daya katiasanku kowe yo. Ayo. Bungsan popok wewe iki ayo. Ayo. Ayo, ayo. Ayo. Aduh. Weh, ora kena digawe sembarangan Kalolodra iki. Yo. Yo. Aku bakal namake pusaka cemeni Kyai Samandiman iki. Yo. Yo. Apa kang bakal dumadi Kalolodra? Iling-ilingen minangka kanggo pepiling kanggo uripmu samangsa iki. Ayo. Ayo, tandingano pusaka cemeni Kyai Samandiman iki. Ayo. Yo, kaya apa kadik dayanmu? Weh, aja mung ngomong tok. Yo, kene tamakno karo aku. Ayo. Iya, nak penjalukmu kaya ngene bakal tak turuti Kalolodra Yo, utawa ora bakal mundur Kayak barak, ayo. Apa kang bakal dumati? Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Iya. Ayo. Ayo. Apa kang dumati? Ayo. Ayo. Ayo Kalolodra. Tandingano. Pusaka cemeni Kyai Samandiman iki. Ayo. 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 Opo? Satrio. Saya musuh karo aku. Ayo. Ayo Kalolodra. Ayo. Tandingan aku Kalolodra aja mundur. Ayo. Ayo Kalolodra. Iya. Wah. Ayo. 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 Rasakno semburanku Kalolodra. Ayo. Ayo. Dayane pusaka cemeni Kyai Samandiman sampeyan kok dadi sing bareng sak gunung anakan gedene. Kang bakal tandingi marang daya katiasanmu Kalolodra. Ayo. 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 Ayo Kalolodra. Ayo. Kowe nak ora. Ayo. Ayo. Aduh. Aduh. Aku kalah, aku terima kalah. Aku terima kalah. Ayo. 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 Kowe kudu tak sowanke ana ing Dewi Demak Bintara kowe ayo. Ayo Kalolodra. Kowe kudu tak rangket. Kudu manut. Ayo. Ayo. Iya. Iya, aku manut Satrio. Tapi aku njaluk siji. Penjalukku. Aku gelem manungkul karo Demak Bintara. Demak Bintara kudu ditambahi kanggo Lagawangi. Muga-muga dadi kanggo pepiling anakku besok dadi
Demak Bintoro